Suarane Ayu karo Ika iki beda. Karakter suarane Ika karo Orisa iki beda. Dadi duwe kemenangan dhewe-dhewe. Nggih, nek kula kemenangane nang napa? Kowe ketoke ora ana menange. Ya ora. Ya kemenangane iki le nggon nganu apa jenenge iki? Cantas. Ya, cantas. Cantas Klaten, Jawas kuwi. Niki napa, Pak? Grajakan. Saking Pak Lurah. Agus, Pak Lurah. Pak Agus, nggih. Ngapunten nggih, Pak. Nah. Niki nggih bawa mboten? Nganggo banyu langit. Ya apa jenenge? Banyu langit. Apa jenenge sih? Apa kan? Banyu angin. Banyu wangen, mambiat mayun kae. Heeh. Aku saploe dadi sobat Amjar iki dadine ora. Gayamu. Yu. Wis sak petara suwe iki to, Yu. Heeh. Aku ki nek turu ki kok kimpen-kimpenen karo kowe. Karo aku? Iya. Lah apa kowe ora ndonga dhisik sadurunge turu? Ya wis ndonga, nek ndongaku ki pengen ketemu kowe. Oh, pengen ketemu aku. Lah saiki wis nyata ora nanggon impan ketemu karo aku lho. Nek aku turu mlumah, kowe ki rasane kaya nang dhuwurku, nang awang-awang kae yo. Aku nang dhuwurmu? Iya. Olah, Nang gendeng. aku nang gendeng. Nek turu miring? Kowe kaya nang pinggirku. Lah nek turune mengkurep? Pas kuwi aku nglilir yo. Oh, pas ping lilir ora ana aku nang kono. Ora. Anane kucing. Terus mbok apake kucinge? Wah tak banting modyar. Ora lho, aku sing gumen lho. Kowe kok tekan ngene biasane kowe ora nang kene iki ngopo kok? Ngene ya, Yu. Piye? Aku bakal prasaja karo kowe. Bab apa? Bab jroning atiku, Yu. Oh, jero atimu. Jero atimu ana apa to, Le? Demokan, Yu. Piye ana apane? Sing tenan sing suwe. Lah iki sedilit wae wis ra apa-apa kok suwe-suwe lho. Aku iki Ngapa? sayang karo kowe, Yu. Sayang karo aku? Sayang karo Kakang Adi ngono ta? Kowe kan adikku, terus aku Mbak Imo ngono lho. Heeh ta? Sik, Yu, ndasku mumet, Yu. Lah ngapa? Udu kuwi maksudku. Terus? Karepku ki pengangen-anganku kowe karo aku kuwi dadi siji. Maksudnya? Ya kowe rabi karo aku, Yu. Kowe aja guyonan lho to. Iki ora guyon, iki serius, Yu. Kowe ngerti ora aku ki sapa? Kowe Mbak Yuku, kowe iki anake Pak Denggolo. Lah ya aku Mbak Yumu kowe adikku lah kok kowe arep Ki ana penontone sing semaput, Yu. diundangi ambulan apa piye? Ning ngrungokke omong-omongan aja sak kepenake dhewe. Ngoten. Petro, nun. Barang kowe kandha kaya mengkono aku pengen jujur karo kowe. Jujur napa? Lah aku tang terus terang aku ora ngerti Pandhawa endi. Lah kok wae muni ngerti. Aku memang kepengin nutup-nutupi. Neng barang kowe ngandhake kaya ngono kok terus luwih becik aku jujur karo kowe ning nuwun sewu nek kowe nglungake aku ora gelem. Lah nek ngoten kula peksa. Lah nek kowe maksa karo aku, tegese kowe ngejak sulaya karo Bagawan Durna. Kula sulaya karo sapa-sapa ora diwaten kula menika bener. Ngoten. Nek pancen sampeyan ngejasul karo Petruk, sampeyan ora gelem lunga saka negara Ngastina, mergo iso ndikake Pandhawa lungane nendi? Lah nuwun sewu, teng pundi pampane wong netrek Katidayan. Lho. Wani nang karo Bagawan Durna, sing kula wedeni apamu? Metu jaba, metu jaba. Petruk, kowe metu jaba dhisik sampurna ning masyarakat. Aku meneh keterangan karo kowe. Janji goro ditenono. Oh, ana pendhita tak ileng-ileng kane.
menika sahabat kula sebat griwikan dadi kerojokan geguyon dadi tangisan. Upami mekaten malah menika tumrap kula Kamasang Yogya katuju ing nginu. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Lho, Petra kaliyan Bagong menika awon tanpa warni menika kegiatanipun para Pandhawa. Kula sampun matur menawi Pandhawa menika kinayoman piyai kalih nggih menika pun Kresna kaliyan pun Semar. Monggo Semar menika kagungan putra 3, Gareng, Petra, Bagong. Nger menawi badhe nyerakaken Semar kedahipun dipun ginakaken srana ingkang alus jaranipun. Anake dipateni sik. Mengkene anake dipateni Semar nelongso. Menawi Semar nelongso piyambakipun tentu sakit. Kembange wong sakit menika pecah. Semar pecah kantun mejahi Natandrawati, Natandra mati kantun mejahi para Pandhawa. Lho, menapa mboten jenius? Sampeyan ngomonge kok kaya sak kepenake dhewe lho. Menika ngaten ya Adipati? Nggih, Pamanarya. Wonten dawuh ketapne para Sata Kurawa. Petruk dibondo tangane kerincung sikile. Gedene pateni nek negara Ngastina. Lah rak malah goleke gawean to Kakang Tuna. Sago napa mboten? Sago. Nek sago diketapke, oh inggih ngestaken dawuh. Dinten semenika pasewakan kula bibaraken Surtayu wonten timbalaning dawuh sinuwun. Budal kang padha sibungsun kundur kedaton. Kula nun paramadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Surtayu. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining pananggilan. Sanadyan kundur kedaton jeluk saking dampar menika nampi gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi. Manggung ketanggung Joko Paloro ing sampe ngambil upacara ning Keprabon. Gawe tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa. Kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau.
kudu ngerti cara aja ditinggal kapribat yen dadi ora keri ing jaman kaya sing eling bapak iku budaya bener kandangku matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya nggir. Iya. Dhewe awake dhewe ditimbalan sowan ning Pulo Dadi. Iya. Kene iki masyarakate luar biasa lho, Nok. Luar biasa piye? Saben dalang wis akeh sing padha ngasta ning Pulo Dadi, mula panitia iki ora kok dumeh awake dhewe iso ngaturake pasugatan upama apik ngono terus ya. Saben taun awake dhewe terus ku ya ora ning mesti menjelajah, tegese menjelajah ngicipi karo piyai-piyai liyane no. Iya, dalang-dalang liyane kuwi malah luwih prayoga, malah luwih apik. Ya dadi ngerti kasanah perbendaraan wayang kulit ana ing tlatah Ngayogyakarta. Wo nek si A iki cara kene iki, nek sing B iki cara ngene iki, sik si C iki carane kaya ngene iki, ngono kuwi kene iki wis nganti apal. Iya. Pancen mula ya bener kaya mak iya, mula bengi iki acarane saparan utawa merti dusun, nek cara kene diarani saparan. Pirang-pirang wis diaturake ya kuwi pengajian akbar lan sak piturute, ya. Nyekar ana ing sarean lan sak piturute leluhur, ya. Lomba-lomba gerak jalan utawa jalan terus gerak, iya. Ya pancen bener akeh banget acarane, iya. Mula panitia bengi iki nimbali karo awake dhewe supaya suka-suka parisuka. Kejaba saparan uga ngresmekke gedung no. Wah iya iki ya mak iya, mben ya wis tau nang kene. Ning jaman semono madhep rono, madhep ngulon nek ora kleru iki dimadhepke ngidul, ya. Ya bener, wis ora dadi ngopono malah keyupan, ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Kenyane Bapak Subardi, ya DPRD pusat, ya nek ora kleru panjenengane karo para bapak-bapak sing ora iso tak sebutake mboko siji, luwe-luwe pepundhenku, ya luwe-luwe kadangku tuwa Bapak Kang Mas Lurah Catur Tunggal, ya Mas Agus. Luar biasa iki Mas Agus isih muda ya dadi lurah. Mula Catur Tunggal ya wis katon ayem tentrem no. Ora ana apa-apa ya mak iya merga saka panjenengane le tansah nyaket karo masyarakat, ora gerak jalan, ora apa jenenge iki bantuan sosial, ora ngresiki got, ora ngresiki kali, pendak-pendak mesti rawuh. Ya ngono kuwi sing apik. Ora kok jeneng lurah dumawis dadi lurah kok isih gedang kerang sila tumpang ning kantor kelurahan tanpa nyedak karo masyarakate kuwi. Kuwi ora apik, tegese ora dikenali karo masyarakate. Pancen butuh pengenalan, butuh rasa. Tegese nyambung rasa antaraning para kawula lan panjenengane Bapak Lurah. Iya, ya urung wangun disebut Bapak. Iya wong urung patek tuwa karo aku ya tuwa aku kok ya nok. Iya. Ya ming sukses kono. Iya. Ya ora apa-apa. Pestine dhewe-dhewe sesuk taun ngarep ya aku melu ndongake muga-muga dadi lurah meneh. Ya syukur ora trima ming lurah. Ya ora trima ming lurah luwih dhuwur meneh no. Ya nek pancen masyarakat menghendaki kenapa tidak? Ya Mas Agus. Nek masyarakat menghendaki ya saora-orane ya bupati. Ya ngono ya mak iya panjenengane iki nek upama iso kelakon ngono ade ya melu ngempil kamukten. Ya ngempil kamukten tegese ya nek wayangan mesti aku. Wah iya ya ora ya kabeh ya ana dhewe-dhewe nges pokoke didongake no kabeh lancar, panjenengane sehat, panjenengane pinaringan ayem penggalihe tentrem lan tansah iso ngesui marang para kawula sak Catur Tunggal. Ya ngono ya mak iya kabeh ora dibedak-bedake antarané siji lan sijine
sing lenggah ning kampung kono kampung kene kabeh dipadha ya kanthi cara mengkono bakal di ngerteni karo masyarakat ditresnani karo masyarakat ya pancen ya bener ya harus saiki ngaturke apa lan iki entuk kabar sing ngendikake panitia karo aku gandeng panjenengane Lek Marwata ki kena infeksi usus kudu opname mau barengi sak mau ngebel karo panitia nek Lek Marwata sing wis dicuk gambar ning plakat-plakat ora iso rawuh ya wis ora apa-apa sing jeneng wong ki kena lara kena piye-piye ki ora angon wektu ya mak lah iya lah kaya aku dek ditimbali ning daleme Mas Agus kae iya kowe medun gara-gara kena apa mak masuk angin iya kalah ampuh karo lurahe aku iya ya ora apa-apa ya wis ben apa-apa aku ya njaluk ngapura ya wis santai pokoke waras ya tekan omahku ya waras kono oh mbok menawa mergo kesel tur aleman kowe ndasmu ya mau nyatane muntah-muntah tenan kok padake ya ayo diteruske dhisik tetembangan seneng-seneng iki dituntut karo bapak-bapak panitia gandeng bintang tamune ora iso teko kowe engko kudu iso asung panglipur ya sak gaduh-gaduh sak bisa-bisa ya wong jeneng menungso ya kedunungan ina lali salah apes lan mati lan ora sampurna kabisane mula ya nyuwun pangapura ingkang sakalangkung kathah nek upama adile asung panglipur ki ora iso dadi renaning penggaling para bapak-bapak saka pulo dadi kene ya ora dadi ngopo mak karo maca nawalana ya pada yang terhormat Bapak Dalang kula badhe nyuwun gending camping gunung dicuwun jenglengaken lungiting asmara kula kintun kangge masyarakat puluh dadi saking kula Bapak Suparmo ya nderek mangayu bagyo atas peresmian balik RW 0292 apa iki nggih seturan puluh dadi ya nyuwun doa restu matur sembah nuwun Pak Lurah Pilkades 2020 ya pilkada juga nyuwun doa pangestu menawi dipun sengkuyung masyarakat tentu wis pokoke tak wakili mesti disengkuyungno ya spesial lagu Banyuwangen kagem warga masyarakat pulo dadi seturan catur tunggal 5 jadi 1 ya 5 jadi 1 5 catur tunggal 5 wis ngarani catur papat tunggal iki siji dadi 5 dadi siji no iya kaya anu ya mak kaya Pancasila lah iya 5 dadi siji kok do guyu iki aku salah apa ya ning ngartek iki sajae kleru sakaremu wong aku ya ora ngerti kok iya catur tunggal 5 jadi 1 ayo nembang sing kepenak ya sindene dimanfaatke no ana sing kurang wah mbok kok dadi sing tak anggap awake kaya robot Prastiwi wedon oh KO ronde ketiga iya mawar mangkat anake ngebel ibune jatuh sakit wah jan ya wis kaya ngopo ya mak lah iya sing jeneng menungso ya ana watese ya ana nek dijaluk ya sehat iya watone iso ngopo karo awake mesti ya bakal sehat wit bar bodho nganti sekan sprene iya diparengi budaya nyebar kabudayan awake dhewe iya pokoke disyukuri no iya sesuk isih tekan akhir Oktober isih suwe sing kandha sapa tak hitung iki isih 55-an dina nek ora kleru lho no 55-an dina lah iya dadi November iki sebulan isih separo anu Desember oh kuwi lagi iso ngaso heeh kanca-kanca lagi iso dolan iso mancing iso nyolong iya nyolong barang ora nyopet lan sak piturute heeh ya ayo ya wis pokoke dilakoni mak alon-alon ya iya monggo sing jenenge niki nek muni munggah panggung pranata cara ngendikake sambutan-sambutan akeh banget kae wah rasane no mata iki kaya dilem kan iya tenan kuwi saya
tekan munggah panggung ki diterung diwenehke. Iki rasane kaya wah piye ngono lho. Aku mau ya lemes ning bareng ana piyai kakung nututi aku terus nunjamu rada telat Pak niki artane terus biar kesel ki terus ilang kabeh. Oh iya. Apa-apa kok ndur digantungi karo kaya ngono. Yo, diaturake no. Yo, mengko karo mbak-mbak pesinden iki rasa kuwatir. Iki sinden-sindenku ki ya isih bakal iso asung panglipur. Iya. Bu Prastiwi lover kecewa berat bengi iki. Prastiwi didongake ndang sehat aja nganti duwe penyakit sing parah pokoke ya mung masuk angin kekeselen terus esuk-esuk wis mari sok bengi wis menyang meneh ya sing dijaluk ya ngono Lemar Marwata ya didongake ndang sehat ora kok kena piye-piye pokoke kuwi mau mung deteksi dokter yang salah ya mung kekeselen terus anu jenenge Waluya Nirmala Temahjati waras iso-iso nyambut gawe meneh amin sing dijaluk ya ngono ayo diaturake ya mangga caping gunung sik jenglengke ya nak ya karo njajali ibu-ibu waranggana iki suwit saka mbak sing mepet aku tekan kono ya diurutke mbaka siji jenglengke ya alon-alon mongko ning dhuwur ning jero gedung lho nabuh buantre ora jamal wah buamelan rasane wang cemengkang apa cemengklang kok cemlengkang cemengklang ki begagah nek cemengklang ki anu ngebaki suarane ngebaki ya ngono ya karang cangkem sambedina nggo omong nganti iya saben bengi ya alon-alon ya mak bocah ngendi iki cah SMKI ini wis lulus wis mlebu nang ngisi semester 1 oh asmane Mbak Entin oh Entin Mbak Entin oh iya jejere yen memajang mung karo monggo Mbak Tiwi ya Hana Pertiwi yen memajang Grimes waya nak udu kok kemerengseng swara wayer kipas angin gedhe ya lho wah rasaku kok kaya grimes urung udan ya mak dek taun wingi udan gerjih wis ra apa-apa kok apa amung karo janur kuning amung karo janur kuning kuning pas pirek dadi kuning kembang yo ha iki sindenku sing bar melu festival drum band wela kuwi sing nggawa drum meteng e mak ora apa-apa ya meteng-meteng anake jak prihatin golek duit iya kembang wae waton ayo nek kuwalat karo manuk ya ngono kuwi kok kuwalat karo manuke bojone diculke dadine ya terus mlembung ngono kuwi seru to dibantu anake saka jero aku disebul saka jero suarane mbokne dadi seru banget wae ya
weteng iki mesti suarane seru. Iya. Anake nyangga saka weteng munggah. Iya. Bapakne nyangga saka Mak, apa nak? Ora omong sing werna-werna. Saya seru meneh nek gelem ngono kuwi. Mbang. Iya. Jere. Ayo kowe mbok yo leren to sawuh. Aku ndelok iki mesake lho. Ndending nek pun wayahe, Pak. Lho kok wis wayahe piye? Wis ngono kowe wis wayahe leren kowe iki. Dereng niki tesih 6 kok. Hah? Tesih 6. 6 sasi. Nggih. Arep lerene arep 9 sasi. Nggih. Ngoten wagu. Iya, sinden iki ditonton ra iso lurus. Nggih kula tutupi. Wah, wis brenjul kaya ngono. Ora nikmat ya disawang iki. Wangune iki nek wong meteng nganggo daster kok jarian. Ya wis ben to Mak dinae. Dek jare nek nang omah malah nyidam. Nyidam piye? Nek ora melu wayangan malah muntah-muntah, sirahe mumet lan sak piturutine. Nek melu wayangan ki jarine ayem. Bocah iki demenake ning jero weteng. Oh ayo wis ayo. Ya sakarepmu. Ha iya, arep biar dipengking ya ora iso. Lah iya. Ayo wis penggayutane ya ming nyinden. Iya. Sing lanang ming buka cukur. Buka potong rambut. Diturusi potong rambut ngisor pelem. Ha kok peleme iki diorek-orek cah cilik-cilik dadi tulisane potong rambut ngisor. Ora ana wong potong. Iya. Iya ya, Mas. Yo, jejere Ika. Ya. Ika iki samploke bar meteng ya lemu awake no. Ayo gek wis. Ngendang jaipong nang kene iki ora macem-macem lho. Tepakane kudu apik, ndute kudu apik. Mergane, lho, Pak Lurah Catur Tunggal iki bekas mengendang jaipong ya. Oh. Dadi kabejane wong iki aja tok sawang. Iya. Bekas ngedeke campur sari, ngendang jaipong, ngendani jadilan terus lurah. Oh. Mencolote dhuwur banget no. Kuwi kabejane wong ora kena dimerekke. So ngerti-ngerti bupati. Lho sapa ngerti? Lah iya, ngono ya mah iya. Bupati seneng campur sari apa orang gleleng? Iya. Ketemu karo staf-stafe nyangklung kendang. Kowe malah tok garapi. Ya. Tatin. Ah, iya. Engko ana sing nyuwun fragmen lho, Tin. Ketoprakan. Kowe sing apik saiki, Sinten? Kowe engko karo tak goleki. Sing nyuwun sinten? Sing nyuwun panitia, mau Pak sapa mau sing nyuwun sewu sing kagungan jenggot mau. Mangke diwenehi prahmen-prahmen men rada gayeng. Aku ya muni nggih nek gayeng, nek mboten. Iya ya digawe kok ya lah iya ya. Anggere kabruk-kabrukan ra gayeng. Ya. Panas. Engko lanange loro ya, Din. Napa? Lanange loro ya prahmene. Kira-kira kowe ngladeni wong loro piye? Kon ngladeni ngopo sik? Ketoprakan. Ya ora apa-apa. Kuwi pikirane ya tekan ndi. Lah engko nek ngladeni wedang barang Apa? Boke wedang. Rasan njukuke wedang ketoprak kok wedangan. Ya nek adegan. Ketoprak kok malah wedangan. Adegane wedang kan ya bisa. Ya ora iso. Panas ya. Patas ya. Udan. Yo, Pak Agus ngersake engko lagune Banyuwangen. Oh iya. Agus senengane sok repot-repot ngene iki lho aku sok ora penak. Ora sok aneh-aneh nyuwun Banyuwangen karo kanthi njaluk ngono dadak dikeki ditoke bahan iki aku terus ora penak rasane. Ketoke kaya dalang komersil ngono lho. Iya. Sesukna cukup kertas.
Sing abang. Oh, sing abang kok milih ora. Ya. Sapa iki? Kula, Pak. Oh sike. Parian sike. Ya. Mbak Entin tekan ana kagem puluh dadi utawa parian kagem gedung serbaguna. Ya, ayo sakarmu saparan merti dusun puluh dadi. Ya. Ya. Mangan teri. Mangan apa? Teri, Pak. Teri, krunguku gori. Ayo ki gemrunggung banget suarane kali. Mangan teri terus Karo ngombe es teh. karo ngombe es teh. Warga puluh dadi. Heeh. Rezekine tambah akeh. Amin. Rezekine tambah akeh. Iya. Ayo pokoke anggere sregep nanggap wayang ki ora lukak ning kebak. Iya. Jejere yo wi. Saben bengi kok katon gemeske. Katon gemeske, heeh. Terus mugi desa napa dusun, Pak? dusun. Mugi dusun puluh dadi rukun wargane. Rukun wargane amin. Becik kuwi yo jejere Mbak ayo. Bumil. Ibu Amil. Bukok. Ibu Pekok. Mboten pekok ya, Pak. Ya ora. Waras. Oh, pokokane kaya kowe tak kukup tetepan. Ya. Nyambel terasi. Nyambel terasi. Pedese ra mekakat. Pedese ra mekakat. Terus Gedung serbaguna. Mugi gedung serbaguna niki. aku wis gedung serbaguna ugi gedung serbaguni. Mugi gedung serbaguna niki migunani tumrap masyarakat. Amin ape ya jejere. Ayo tumrap masyarakat. Terus bayake ning jero guyu. Terus ibune keri. Jejere. Tuku bakmi neng Purworejo. Warga puluh dadi. Mugi sehat sedaya. Ape jejere Mbak Tatin. Ya Tin. Wis dinggo ya, Pak, sik mikir nek. Wis dinggo ya dikumbah sik. Tuku topi. Ireng warnane. Ireng warnane. Wis seneng ireng ta warnane? Nggih, ra mesti, Pak. Ora mesti ning apik nah itu. Eksotis. Kagem warga Kalau saya Pulung dadi. Puluh apa pulung? Pulung dong, pulung. Ganti jeneng. Puluh dadi. Kagem warga puluh dadi. Mugi sehat-sehat awake. Sehat-sehat awake jane wis dienggo mau ora apa-apa. Ayo nih. Aku pengen dadi. Wah. Njen jatilan yo ngene iki terus. Nek dikendangi Pak Lurah mriki. Pak Lurah wis ora kersa mau wis tak pamengko munggah panggung wis ora sah. Ora bakal dadi kowe. Terus Mugi puluh dadi tansah lestari. amin. Ayo jejere Mbak. Menu nadi. Lali aku. Terus Ono sapi. apa? Sapi, Pak. Oh, ngomong sapi. Ono sapi. Ono sapi. Sing cetha ngono kuwi to ora. Ana sapi, ngono wae to. Ana sapi. Ora cetha. Ono sapi. Mengkal sing duwe. Aku iki parian apa maca? Salah meleh, Pak. Mengkal kok bengkal lho suwe-suwe kowe. Ampun.
ana sapi Heeh. mengkal sing duwe Mengkal sing duwe. warga puluh dadi ayam tentrem wargane. Ya, matur sembah nuwun. Ya. Panasudan, ayo nih. Ajar. Panasudan. Sinden yayan ora. Ngenteni aku omong sih lagi panasudan ya. Oh lah. Salah ya, Pak? Oh, wis ora. Suwe ra ketemu kok gendandapan. Ya ampun, kangen, Pak. Kangen karo sapa? Kali Rika. Mari ngenyong? Iya. Aja kaya kowe. Temenanan. Enak sih, atine nyong ora kepenak nek Rika mang kaya kowe. Temenanan, Pak, kangen temenanan. Temenan. Iya. Tuli Rika diterna bojone apa Kak? Ora sih. Dewekan. Dewekan. Iya, bojone nyong wis tak balekna. Apa? Bojone nyong wis tak balekna. Baleknya maring wong tuane? Iya, mergo manuke cilik. Congor Rika ngawur ya. Ngomong sekepenake dhewek. Terus ingon-ingone nang omah, apa sih manuke? Manuk pleci maksudnya lho, Pak. Oh, pleci ya cilik. Iya. Rika ngerti manuke nyong. Lah Ngerti ya? penasaran, Pak. Tuli dolan nang omahe nyong, Rika ngerti manuke nyong apik sih ojahe ya apik. Apa ya? Manuk gaok. Manuk apa? Gaok, gagak. Gagak. Iya. Berarti nek nyokot ya penak banget kuwi. Nyokot kok penak. Nembangki ndisin aja amangke manuk sih. Iya. Penake lho, kualat maring manuk wetenge gedhe kaya kiye. Nek nyokot bisa mendelik-mendelik. Siki panasudan. Udan panas. Aling-aling. Aleng-aleng caping gunung. Ya. Kanca-kanca, ayo pada diunekna cangkemnya dewe-dewe ya. Pada ditabuh. Siji lara telu. Siji loro telu yuk. Misoa caping gunung. Ya, nadyan wadon. Ya, Mbak Menu. Nadi. Lali Nadyan waton sarata lanang. Ayo terus. Inumane banyu bening. Ayo coba balik ke mrene. Ya Mbak Entin. Jaman ber. Monggo nyoba suarane Mbak Entin iki. Yuk. Zaman bercuma gunung desa anak ning saiki ana ngendi. Yo. Ayo karang bocah ya ora apa-apa. Jaman berjuang gunung desa. Aku arep bubar.
Ya selak kesusu-susu. Dredeg Pak kula. Lah apa ya. Jarene wis menang keturutan nate janji ning saiki apa lali neng gunung tak cadangi sego yen mandang tak silih saping Neno Sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja Ora. Saka menyane Bapak Sukam to nek ora kleru no. Iya. Isi ana tulisane Mak. Oh, Suparmo. Waduh banget. Iya. Kemarang nyuwun caping gunung jenggleng wis diaturake. Iya. Ayo. Gendhi sapa Mak? Ayo diurutke men ketok kaya rata sindene. Ya, sapa areng ngaturke sapa? Bumil. Ya. Bumil ibu hamil. Orisa, ayo, ha? Oh iso nyambut gawe ya medun kok ya jumeneng. Mboten apa-apa, Pak. Ora apa-apa, aku seneng ndelok ngono ki. Nek goyang ora samburi ngarep wong gedhe ngarep karo mburi to. Tak tunduk gendang ndut. Iya. Mesake ya. Aku jane melas lho. Anggere muni mlaku medun ning lokasi ono edeng-edeng. Mbok leren to sa wong ya sesuk isih wayangan meneh kok. Iya, ngaso bocah iki men ngaso. Iya, jak melek terus iya ya Mak. Engko nek metu procot lanang langsung nganggo blangkon dadi piyaga piye? Ya ora ono metu lanang langsung nganggo blangkon ora. Ampun menawa wis diteri blangkon bapakne. Iya. Aturke apa? Wonten pamunten mboten, Pak? Ora ana. Nggih. Engko pamundutan iki mengkari apa jenenge iki gerajakan. Iya. Banyuwangen nyuwun Pak Lurah. Heeh. Mangga arep ngaturke apa kowe? Bebas. Bebas. Rasan dadak mikir. Ya, tur apal. Arangu mawon nggih. Hah? Arangu. Apa? Rengu. Rengu. Nggih. Oh iya, dibawani. Nggih. Memang
isin merati pun saben bengi nyinden kok ya iso meteng. Nggih saged to, Pak. Lah iya. Ya hopon. Sak wayah-wayah. Hah? Mboten. Wayah-wayah iso. Ya wis ben. Wis ngerti lanang wedoke urung kuwi no? Dereng ketok. Lho, jare wis 6 sasi. Nggih ndelik Pak dereng ketoke. Wo. Di USG. Sampun. Oh, ya wis. Di USG nang dokter. Nggih dokter. Lho nek sing cetha ki nang KUD. KUD. Di USG KUD ora. Ya dokter kuwi. Heeh. Ora ya ketok no. Nggih. Lanang wedok disyukuri Nggih, Pak. anugerah sing kuwasa. Ana wedok dadi sinden. Iya, sinden sing laris. Amin. Nek lanang Napa? dadi seniman. Nggih. Amin. Dalang. Aja Lah napa? pikirane wong werna-werna. Lah kok warna-warna pripun? Ah nek muni dadi dalang terus darani anakku. Ah senengane. Gosip ki tekan ngendi-endi e. Iya. Padhake ora. Nggih mboten, Pak. Aja. Wis karo bojomu wae malah. Dadi napa tukang arit? Oh iki yo ngece. Lah nggih bojo kula tukang arit to. Ya ora apa-apa kok ya sing penting halal. Nyatane ya wedhuse akeh, sapine akeh kok. Nggih amin. Iya, sugih wong desa ya harus sugih wong kutha. Ora ketok nek sugih wong kutha, nek wong sugih wong desa ora ketok. Iya. Wong kutha pamer mobil ning ngarepe wong desa, wong desa sapine 40 modar kowe. Iya. Ayo. Terus Gampang teman ambeh beda ya
Swara gamelan dadi cethu ya, Mak. Lah iya ning ruangan. Neno neno neno. Ya. Wis diaturake ya karo ibu hamil Mbak Orisa Widyasari ya. Langgame apa jenenge mau? Renguna. Oh iya. Ya ditutuke engko ndak Pak Lurah ngenteni suwi ya. Mengko ndak Mas Agus ya selak kesusu kondur sesuk acarane iso akeh banget ya. Diaturake sik sing Banyuwangen no. Oh iya sing kepareng nyekar Mbak Tatin ayo ya Mbak Tatin iki Mbak Ayu ya tenggorokane sakit. Wo mergane digedhik karo sing lanang tadi. Ya wis nyuwun pangapura. Ya biasane sing anu apa jenenge iki gerajakan iki biasane Mbak Ayu. Ya ning iki diganti Tatin ya ora kalah apik. Ayo elek. Ayo. Mbok ora ngece. Ora ngece, iki ana sawerane aja kuwatir. Nggih, ngapunten nek elek ya. Hah? Ngapunten nek elek. Ora apa-apa, apik kuwi senengane ora sok terus ngedon ngono iki lho. Suaramu ki beda, karakter suaranya antara kamu dan Ayu ki beda. Karakter suarane Ayu karo Ika ki beda. Karakter suarane Ika karo Orisa ki beda. Dadi duwe kemenangan dhewe-dhewe. Nggih
Nggih, nek kula kemenangane nang napa? Kowe ketoke ora ana menange. Yo ora. Kandhani Yo yo. kemenangane iki lho. Lenggon nganu apa jenenge iki? Cantas. Yo cantas. Cantas Klaten, Cawas kuwi. Iki napa, Pak? Gerajakan. Saking Pak Pak Lurah. Agus, Pak Lurah. Pak Agus, oh nggih. Ngapunten nggih, Pak. Nah, Niki nggih bawa mboten? nganggo banyu langit. Ya apa jenenge? Banyu langit, Apa jenenge sih? Apa kan? banyu angin. Banyu wangen, mambyat mayun kae. Heeh. Aku saploke dadi sobat Amjar iki dadine ora gayamu. Ya. Mambiat mayun. Lho, Tatin iki suarane kaya keder-keder piye ngono. Heeh. Sing keroke refleks. Iman. Ayo kemenangane nang kono. Suarane gending pelambiangan. Engko bar iki terus prahmen, toprak. Oh iya, kowe dibut wong loro. Oh iya. Napa lakone? Ayo nganu apa jenenge iki? Gentro karo Suminten, engko terus bapakne Suminten teko. Sapa bapakne Suminten? Karjo. Ngawur. Anu sapa jenenge iki? Suramanggala. Suramanggala. Heeh. Sing dadi warok Suramanggala goleke sing wangon. Sapa? Wanda. Wah. Warok kurang gizi. Wah sing penting suarane. Warok iki ora kudu lemu kok. Warok kuru ya medeni ning suarane gedhe. To, ora sembrono to. Iki Mbak Yumu. Lah, kuwi wangun awake cilik ning kereng. Awake cilik. Ta. Ya ora ngono. Gawe brengos sik. Engko terus sapa? Apa gendho disabet kolore Suramanggala terus sambat-sambat karo bapakne. Pak, tulung Pak, aku disabet Siwanggala. Nah, kowe ngono kuwi critane dadi sing den karo Piyaga saiki kudu ngerti cerita. Iya. Nyeram. Ngapa sih? Oh, aku mbayangke mau wis guyu sithik. Iya. Mbok lucu mbok ora ya engko aku wis guyu. Ketoke ora wong iki. Ya ora apa-apa. Ha sing dadi Surabangsat solikin. Wah iya. Pokoke rombongan parok kurang gizi. Ya wis ora apa-apa. Nyaram bayi Dabukane ora pas kabeh. Kudu digawe ngono no. Iya, mergane ya ayo kuwi mau. Noswan tara Banyu pianyu wangi kelana-kenan wetan segara lor lan kidul. Nah, iki malah entuk Suminten no. Sapa? Ani engko meneh Dian Ani. Ya. Sumintene Ani engko gandrung karo Den Masibrata. Den Masibrata golek meneh. Sapa? Den Masibrata. Surat dibungke. Aja kondak nesu. Engko goleke no. Iya, wis aja kuwatir wae.
Santai kae. Saiki kancaku sudah tak latih pramen-pramen kok. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, iki sing lagi tak latih iki pramen ora marai gayeng ning marai sedih. Wo. Ya kadang kala limbuhan ki kok marai sedih, penonton nangis ki ya apik. Ya. Ratapan anak tiri. Oh iya. Lar lan kidul alas angker kang kaliwat lewiat belambiangan. Oh, ala entuk berkah ki lho Sa, Risa. Ya. Entuk sawer saka Bu Hamil yang tampil dari Pak Basori Winong Ploso Nganjuk, Jawa Timur. Jawa Timur. Sukses buat warga Laras. Oh iya. Mlebu ning rekeningku 200. Ya tak bayar saiki kowe ndak nagih-nagih. Wis sah lho iki ya. Ya iki buktine aku ora gawe-gawe kok no. Lho. 2 yuta ding jawe. Apa? 2 yuta. Mbok cangkeme sing apik. Kayak Iki lho iki mripate didelokke iki 200 nule piro iki? Suwakene 2 yuta ya kita. Saka kono 2 yuta karang blabur kok kowe. Ya. Wis masuk wis sa 200. Wo iya Ika, wingi sore entuk 300 ya kaya. Heeh. Tak gawake sik peno. Ya, mangga. Belambiangan. Ya, mangga ya. Aja takut Saiki pengendange Pak Agus ki seneng Banyuwangi mula ya aku lek ngluruk golek pengendang Banyuwangi ya serius tenan. Oh iya. Kowe kendanan taplatan taplatan. Nek Banyuwangi kudu lingguh dingklek enten nggih. Kudu linggo dingklek. Iya. Nek ora lingguh napa? Ya ora iso wong kendange dipangku kok. Tangku ngono. Oh, kendangnya dipangku ta. Aku ora weruh e. Ha piye kowe nyanyi dipangku kok piye? Nek ora muni nek aku engko. Heh? Piye? Nek kendang dipangku muni, nek aku dipangku ya ora muni. Muni wae. Sing ngomong sapa? Ya. Ya ora. Muni ning lirik. Tanah India Gumelaring gumeliaring Taman Sari Nuswan Tara. Mangga diaturake kagem Pak Agus ya. Lurah Catur Tunggal. Monggo ya Mas.
bisik-bisik semaya menteri janji perniaran sirana suasanane ya kaya ning Banyuwangi tenan. Ya kendangane ya ngrang-ngrang. Ya sing latih aku ya dadine terampil kaya ngono kuwi. Sinten? Sing latih? Saiki mbok jajal. Sapa? Jenengan. Aku ngendangane kok. Ayo tenan kok pengendangku kesilem kabeh. Iya. Gayane yo. Lho aku ki nek ngendang apa-apa iso. Iya, Bali ya iso. Bali ki mek kari gentenan kaplak-kaplak gemblem-gemblem. Ngarang ora. Ayo cok gendra. Iya. Ayo madekis. Ya iki mau Pak panitia wis ngendikake gandeng Pak Marwoto ora iso rawuh ki awak dhewe kudu nganggo prahmen. Oh iya. Ning ki serius, ndagele ora kokean, serius. Ya. Blok. Suwe aku onteni nang kene, Blok. Apa to, gendra? Gendro apa gendra ta? Gendro. Gendra kaya. Iya. Nah. Iya wis calon-calon ketoprak iki wis melu festival ketoprak wingi. Oh, dadi apa? Dadi watu. Dadi watu ya ora ming meneng wae. Lho, dadi watu ki angel lho nek awake iso kaya watu ora bakal iso persis. Nek kulite wis kaya watu. Sak suarane atos kaya watu. Ya, ya.
Ayo, lu ngapa kok tengok ki? Ngadeg. Ora. Ya ngadeg. Golek duit ki angel e. Sembarake engko tak paringi aja kuwatir. Heeh. Apa andang melirik lho? Ya mumpung ora ana bojomu, ayo kowe mau ra iso omong karo aku to. Mumpung bojo kula mboten mangkat, Pak. Mengke kula gandrung. Kowe ngapa? Hah? Oh iya. Kok ana demek lho. Ya ora apa-apa. Seniman seniwati kok didemek ra gelem. Ya ora gelem kok. Nah iya, yo turuk. Yuk cempluk. Tok. Gini kowe to Le? Iya yu. Saka ngendi? Aku saka omah. Lah kok rene-rene kedalang-dalang rene ngapa? Aku wis ngerti iki jadwalmu liwat dalan kene. Jadwal. Kok ngerti jadwalku? Lah kowe biasane jam ini belanja to yu. Iya, aku saka pasar iki mau dikon simbok kon tuku janganan. Andi gawane Lah ya nang endi ya gawane mau tak tinggal kono? tok gendong iki apa yu? Tak gendong, aku ora gendong janganan. Bono. Pulok gundulmu ki. Tak kira gawa apa. Gendong guyu sing karangan. Nek kuwi arep modar nek kuwi. Sing Ora lah, kowe kok ngapa lho? Tekan ngene ngapa? Ngene yu. Wis sak petara suwe iki to yu. Heeh. Aku ki nek turu ki kok kimpen-kimpenen karo kowe. Karo aku? Iya. Lah apa kowe ora ndonga dhisik sadurunge turu? Ya wis donga, ning dongaku ki pengen ketemu kowe. Oh, pengen ketemu aku. Lah saiki wis nyata ora nanggon impan ketemu karo aku lho. Nek aku turu mlumah, Heeh. kowe ki rasane kaya nang dhuwurku, nang awang-awang kae yo. Aku nang dhuwurmu? Iya. Olah, Nang terus gendeng. aku nang gendeng. Nek turu miring? Kowe kaya nang pinggirku. Lah nek turune mengkurep? Pas kuwi aku nglilir yo. Oh, pas kuwi nglilir ora ana aku nang kono. Ora. Anane kucing. Terus mbok apake kucinge? Wah tak banting modiar. Ora lho, aku sing gumen lho. Kowe kok tekan kene biasane kowe ora nang kene iki ngopo kok? Ngene ya yu. Piye? Aku bakal prasaja karo kowe. Bab apa? Bab jroning atiku yu. Oh, jeratimu. Jeratimu ana apa to, Le? Demoken yu. Piye ana apane? Sing tenan sing suwe. Lagi sedilit wae wis ra apa-apa kok suwe-suwe lho. Aku iki Apa? sayang karo kowe yu. Sayang karo aku? Sayang karo Kakang Adi ngono ta? Kowe kan adikku, terus aku Mbak Imo ngono lho. Heeh ta? Sik yu, ndasku mumet yu. Lah ngapa? Udu kuwi maksudku. Terus? Karepku ki pengangen-anganku kowe karo aku kuwi dadi siji. Maksudnya? Ya kowe rabi karo aku yo. Kowe aja guyonan lho to. Iki ora guyon, iki serius yo. Kowe ngerti ora aku ki sapa? Kowe mbakyuku, kowe iki anake Pak Denggolo. Lah iya aku mbakyumu kowe adikku lah kok kowe arep Ki ana penontone sing semaput yo. diundangi ambulan apa piye? ning ngrungokke omong-omongan kesuwen ora gandrung-gandrung ketoprak marahi. Jare kon ora akeh lendagel serius. Jenengan kuning selak pengen krungu kuwi aku. Yo, ayo. Loro. Kuning. Nah, kuwi terus si sumintene cempluke muni, "Kowe iki ngapae to?" Ngono, ora jelas-jelasan. Mung jelas-jelasan katresnan kok kesuwen. Adi
adine wong kuning kuning ira kowe iki arek ngopo lho ana ngasor kepurada ngono kuwi to wong kuning kuning apa adine dewe aja Mas Juta nek kowe bengok ki saya nambahi nambahi apa gregetku ora mbok kowe iki aja ngono iki to eling nek aku ki sapa ngono lho dong duh wong ayo ngawur lho nek ra ngawur ra kelakon pupuk bojoku ra ana mbok kowe iki aja ngono kowe dang sareya ning pangkon mami sapa sing ning pangkon dhuwurku manukku dawa ora kena manuk-manuk apa lho manukku dawa kok manukku dawa apa ya dawa tenan apa piye war bukteke kowe yo aja ngawur ta sini ngapa rene ya ning kowe aja mek-mekan ngono ki tangane abang netran aja rene-rene nipun aja nucuk apa mata matamu Nucuk. matamu nucuk Nucuk kok nucuk. nucuk panyu cuk kok aja ngono kuwi ta tok sarap sawan ne wong kuning aku tak liwat kusike lah ngapa kowe kuwi nang kene iki mung ijen lah iya Karaben, mulane aja kowe iki aja ngawur ngono kuwi lho tok Nendra piye yo suaraku apik ra piye becik suaramu becik ning kelakuanmu ora becik alah aja ngene arep ngapa meneh gunung apa kembar ngawur lho gunung iki sapa munggeng aja iki aku wis kentekan nggon iki lho rene to yu kasusu gonku ngrabeni mbok aja ngono kuwi to aku tak liwat lho aja liwat aja ngono kuwi kok eling to aku iki mbakmu lho ora urusan kene menggeh-menggeh ning ngono sing penting iki lanang wedok dadi siji ya ora ngono kuwi nglumpukke balung pisah kowe kena seneng karo wong wedok ning ojaku ora lah aku liyane wis kerep ngrasake kowe sing ngurung ya aku ora ono aku ngerti saya meneh aku ngerti kelakuanmu sing kaya ngono kuwi amulat sira mas ror ora ngono kuwi tata tanku watrasane
ing ati. Wah eling ta genah ngono kuwi lho. Aku ki ra iso nglanjari iki lho. Ngono kuwi. Gendane ketoke gemes tenan gendane. Gemes. Ora ngono kuwi Tata. Aku mbakmu lho. Atok demak-demak Rasudi aku. Aku gandrung bubarke Pak Lurah kondur to. Kae galo. Kapok saleh kowe iki ya ora tatanan kok. Monggo kita inceng malah wis kondur. Saleh kesuwen. Kesuwen ya. Aduh. Nimas, aduh. Yai. Kok langsung mlayu ngono lho. Ya Pak, arep Pak. Iki masalahkan. Aja ono ki Tata. Genah. Duh cakepane apa ya? Alah. Ono katras nanku. Ndase aja dicekeli. Cekeli. Tak kapake ndase ya Allah lara. Ora nganti Ndasku linu yu tak cekeli ngono kuwi. Nek ndase dicekeli ra iso piye-piye. andase maju mundur ngono kok. Gilane. Ngene ra maju mundur piye? Ya mbah aku udah. Nek nyekel iki gulune aja. Iyung linu Men kapok pluk. Ngapa? Dijetono pluk sirahku pluk. Ora sudi, kah. Cakepane lali pluk iki. Kapok syukur. Klopomu Urung. Ya klopo tuwa. Tak buka kepean sik ya pluk. Ha iki ra ono ketoprak kom. Toprak milenial pluk. Wis ben kowe. Aku keringetan lho, Tro. Ora ngawur to. Nek tak lapi pluk. Aja. Apa lho? Dilapi yo ya. Dilapi iki rasa sayange Kakang karo Adi. Mah aku ora sudi nek kowe wis ngerti kowe bakal seneng karo aku wegah. Bathukmu keringet iki milih medun lho yu. Emah. Lho, Aku tak ngelapi dhewe kene. kuwi medun tekan irung. Irunge ngapa? Irunge ana keringete. Lho, medun tekan lambe, Wis. tekan gulu yu. Ana apa? Ana. Wis. Wis mandek kono. Lah ya jan mandeg lar ngapa? Ayo apa keringet iso munggah gunung. Maksudnya piye gunung apa? Ora. Nadyan sak kedep. Ngayal, kandhani ngayal. Nanti ada kedeping. Netro. Ora nganggo ngono kuwi ngapa to? Ora ngono iki to. Tan bisa marembing ati. Aku dilapi yo. Ora sudi. Klopo. Wah, akhirnya kelopo tenan. Muda lakan nono
Wah. Yo. Apa? Wong sabar kuwi duwe wates. Nek kowe ora gelem nglanggati aku, apa kelakon aku kudu ngruda paripeksa karo kowe. Ya nek aku ora gelem ya ora gelem, kowe arep meksa aku nek aku ora gelem ya ora bakal dadi. Kowe wong wedok nang kene ming ijen. Wetan gunung, kidul segara, lor gunung, kulon ya gunung. Tak cekel. Ora. Tak pepeke galengan. Ora ngono kuwi to. Kelakon tak saut. Sujud apa? Saut. Gelem ya? Mah? Aja gawe gembunge aku lho yu. Mah nek wong Ayo, apa ya? kowe gelem ora yu? Tok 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 tok. Di manggolone di Suragala di Tok tok tok. Nyaket-nyaket elek. Piye ta? Wis tak bayar iki kok. Pintas pramen 100. Tatin 100 wis. Terusne. Apa? Terusne. Kaya apik-apik oh. Aku ngetoprak marai Pak Lurah kondur kok. Nggih. Wis bali nggone. Wis rapat yo. Wis ora apa-apa lumayan. Heeh. Yo kene yo. Wegah aku tak wegah. Iki wis ora. Wegah. Ayo ta. Wegah. Iya. Kekancan ki ya sing rukun. Kekancan sing rukun yo. Lah men nggone aku kono kok beda nggon lho. Ben ketokne kompak. Mah. 100 gondene ya. Amo. 100. Gelem ye? Gah. Amin gandeng kok 100 yo. Oh, menggandeng kok 100. Lawan pira? 200. Bali. Ha. Iki ketoprak. Ponco budaya bubarke. Kurang ajar gitu. Ora ono apa-apa kok. Kaya kucing wae. Iya, gentenan yo, Mak. Gentenan ayo. Suminten gandrung Den Masih Broto. Suminten liyane Den Masih Broto solikin. Nah. Wis kekep ora gepeng ayo. Ayo, Kin. Iki kontes ketoprak iki, festival ketoprak di Yogyakarta iki lho saka kontingen Kabupaten Nganjuk. Iya. Ayo, nganggo dialog sih. Kok tengoki piye? Rodok masuk angin ya, Pak. Hah? Kena kipas angin niku lho, Pak. Ha piye pateni wae apa piye? Niki suradane sinten, Pak? Hah? Suradane sinten niki? Sapa? Suradane sinten niki? Sing nata niki lho, mungkin ngatur Sutradara. ha nggih yo surada. Wong cangkeme nek omong kekamban dadi ra cetha. Ayo. Heeh. Kowe Den Masih Broto sing gandrung Anik, sing kedanan Ani. Ket Suminten. Ya, wah. Heeh. Kula Subroto, Pak. Subroto. Nggih. Pokoke moh. Anik sik meksa. Ya. Iki ketemu ning dalan terus Sumintene bengok. Den Mas, tuk. Ngono, ya, tuk. Iki nek apik 150. Ya. Petukan. Tuk. Den Mas. Waduh. Tuk. Den Mas Broto. Apa sinten? Den Mas Broto. Ana apa sinten? Kok sinten? Ya jenengmu sapa? Aku Suminten. Oh, Suminten. Lah wong urung tahu ketemu kok. Ya ampun Den Mas. Jenengan saking pundi? Kula golek-goleki. Aja dientrok-entrok ten. Aku melu ngentrok-entrok ya. Iki ngene. Aku kuwi pancen dudos karo Bapak. Bapak Durna ngono ae. Bapak Durna. Karo bapakku. Pancen aku kon nanjihke kowe Suminten. Nggih, terus pripun Kang Mas? Lah ning wong aku kuwi ora duwe rasa tresna marang kowe Suminten. Pripun to Kang Mas? Kula lak pun
Kowe iki gedabikan ki ngopo? Kang Mas, kula nek jejer jenengan iku deg-deg ser Kang Mas. Napa jenengan iku mboten krasa nek kula niku tresna panjenengan. Ning aku ora iso tresno karo kowe, Suminten. Kang Mas, mbok iya. Kowe gandrung apa ora, Suminten? Kang Mas. Ya wis kaya ngono kok takon gandrung apa ora. Iki wis kedanan kok. Kowe gandrung apa ora Suminten? Ah tak kira nggo nyanyi ngono. Kang Mas. Mengko sing gandrung ki mengko kok. Oh. Kang Mas Broto. Piye Suminten? Kula niku tresna banget kalian jenengan lho. Ning aku ki ora tresno karo kowe Suminten. Amarga neng kene kuwi jane kowe kuwi kok iso tresno karo aku ngopo to? Jenengan niku jan Apa aku ki bagus? nek jenengan boten bagus. Kula boten tresno kalian jenengan, Kang Mas. Piye? Ayo. Wah, Den Mas Broto ndase atos sih. Aku tetep Banjur ora bathuke digathuke barang. Kang Mas, Iki- wong mriki to mboten sadoh-adoh. iki ngene ya Suminten. Sinaosa iki kesempatan Kang Mas kula teng sing mriki. apik. Ning aku kudu ora gelem karo kowe Suminten. Wis iki kok kata-katane kok iki kesempatan sing apik ning aku kudu ora gelem karo kowe. Ya tetep emoh, piye tetep emoh. Tetep emoh aku Suminten. Kang Mas, Piye? mbok kula kae kesempatan setunggal. Timbangane kowe iki entuk aku mbok kowe luwung entuk blungon. Kowe pengen ngerti blungon apa ora? Napa niku Kang Mas? Kowe pengen ngerti blungon apa ora? Pengen. Lah kae blungon. Kang Mas kula niku serius. Aku ning tetep ora iso. Kang Mas, Blungon delon dasmu. aku to. Pandanglah aku Kang Mas. Aja Suminten. Kang Mas. Aja. Pandanglah aku. Iki kok kowe nekat tenan Suminten. Kang Mas, lah kula niku pun tresno kalian jenengan. Kang Mas. Ngene lho, Suminten. Iki aduh. Aku ora iso Suminten. Kowe aja nyaket-nyaket aku. Soale iki saiki ning kene kuwi aku ya gumun. Wong jaman saiki kok ana blungon iso udut ngono lho Suminten. Ora Suminten. Kowe pancen tresno tenan karo aku. Balenono pisan neh kowe pancen tresno tenan karo aku. Sing rada mesra. Aduh. Ngene lho Suminten. Nek kowe pancen tresno tenan karo aku kuwi karang mau saka adoh mlaku adoh tekan kene aku ki knoso ngelak Suminten. Terus pripun Kang Mas? Kula Mengko sikik Suminten. Aja kesusu. Sing kesusu aku wae. mboten ngaten niku jenengan ngelak. Iya, umpama kowe iki pancen tresno tenan karo aku, golekno banyu kambil. Nggih. Engko sikik Suminten. Ning kowe sing menek dhewe lho. Terus kula kan menek Iya, kuwi bukti nek kowe iki tresno kak marang aku. Kang Mas, teneh lakang kula sempal. Aduh. Aku saya mumet ya wis sing penting kowe golek banyu, aku ngelak Suminten. Oh nggih, kula pendhetke Kang Mas. Niki Kang Mas njenengan. Lemu Mbak. Ampun Kang Mas gede mimpi. Lemu bali rada mengko Suminten. Aja langsung bali. Aku tak lunga gek terus kowe edano. Wong urung rampung kok gak terus kowe edano piye kok. Lah pripun iki? Ayo sakarepmu kok ya. Sing Tetep pinter. edane leh kula. Ah iya kono edan karo Waduh. kowe. Karepku ki kowe lunga gek terus kowe edan ngono lho. Iki tok aku. Lho, kok kowe lunga kowe edan piye? Niki Suminten lunga rak kula kan beto golek wedang lah niki terus mungkin jenengan anggap niki broto. Ngoten nggih. Baleni nggih. Iki
Ya wis kowe kepiye Suminten? Aku malah kowe nembang apa nih apa liwong terus wong jati lisik soliken ku nganti gegeblak. Kang Mas. Piye Suminten? Kula sidokan golek nika mboten. Lah wis oleh apa piye wedange? Sampun. Endi? Lah niki. Endi to? Siji apa loro Suminten? Aku ki moh Kalih Kang Mas. ya wis peken dhewe. Lah pripun jenengan saestune? Jane kok gelem. Mbok iya to Kang Mas. Ora Suminten aku ora iso tresno karo Terus? kowe. Terus piye? Ha iya kuwi semen nek kula mboten ditampi kula liwong lho ati kula diatile. Wah soliken geret ngalor geret ngidul. Ndase jeblaske panggung. Piye Suminten? Nek jenengan mboten nampa tresna kula bakal liwong Kang Mas. Kang Mas. Kula niku liwong ala jenengan. Kang Mas, apa jenengan niku pripun? Kok masuk anginku mari iki? Ayo dadi liwong. Wedan kowe ini. Ora apa-apa. Wong jeneng pemain ki nek wis watak ya ngono kuwi ya ora apa-apa nih idep-idep ngambung ember. Ayo. Yo. Masa jenengan boten tresno kalih kula. Kula malah pun bededeng nek Kang Mas. Yo karepmu. Tenane. Dikira aku ora. Kang Mas. Piye, Cik? Ket mau Kang Mas wae. Kula lak ayu to? Ayo. Nggih. Jogetan kula sae mboten. Jos. Saestu lho Kang Mas. Sip. Nembang meleh nggih. Ya. Pak Santoso. Pripun Pak goyangan kula? Sabda Gusti melani ras aku bakal dinowo mati. Iya.
Pripun? Pripun jenengan nek pun anu delok goyangan kula. Sip. Sip. Terus sida seneng ora? Suwe-suwe seneng. Wah, Wis entek to di ceritane. Dadi liwang atiku. Bagus ganti lagu. Godo ati rintar siang dalu. Jas. Langsung nggih. Masukin Mas Denka. Sabda Pandeta Ratu. Oke Gusti ngilani. Aku bakal dibawa mati. rampung. Ya, tum-tuman. Enak to nyambut gawe. Nyo kene. Nyo, ngundom-ndom ke cangkem. Kula, Pak. Ayo, kowe nganggo diambung barang nyo. Tak tambahi 100. Nggo tuku lipstik.